Mas Bambang, kula sowan Mas Bambang nderekke keluarga besar Mayangkara. Mayangkara. Genduk Niken Salindri. Betul Pak Nggih. Sowan ana Gobang endi mau? Bonang. Bonang ya. Bonang. Bonang. Bonang ngendi to Le? Niki lho Pak Nggih. Nah niki lho marah yo kira lho garang niki lho. Makasih. Oke. Ana ing Bonang Wonosari. Wonosari Bonang Demak. Demak. Kota Wali. Kota Wali Pak. Kota Wali. Awan iki luar biasa sekali sing kagungan hajat, kagungan kersa panjenengane Pak Jasmadi Ibu Sriwati Kang Mengkugati Kitanan Mas Virgo Hanif Ramadan. Betul. Virgo Hanif Ramadan iki ana artine. Wadine napa Pak Nggih? Jenenge wong gawe jeneng nggo anak iki mesti ana dongane. Betul. Virgo Hanif Ramadan Ya, iki dongane semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Bose to Pak Nggih? Lah masa Virgo ya anak soleh. Yes, pokoknya kabeh iki semoga menjadi anak yang soleh. Lah Ramadan iki. Yes, pokoknya semoga menjadi anak yang soleh. Ngono ae. Tur ngono ya kabeh jeneng ya mengandung kuwi. Dene piye wong aku dhewe gawe anak jenenge Waloyo tak kira ya ben sehat malah mencret wae kok saya. Ya disyukuri kok. Kabare piye Nduk Niken? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak De. Aku apa salah kandang iki ya? Nyapa? Biasane melu wayangan, melu klenengan, melu hadroh. Iki campur sari anu musike Iki nom-nom. udah campur sari ya. Iya ya. Saya tahan dulu emosinya. Musik Niken Salindri Mayangkara. Mayangkara. Ngono ta, Dek? Lali aku. Ora apa-apa to? Rada nesu to. Iki lho ngrembug nik apa kitan-kitan dorang. Heeh, lha wi sing dikitan apa nih? Kenapa ini? Nek jelaske karo Dik Niken. Dik Niken itu kan anak masih kecil. Anak kecil bar iki KTP ku muncul ya. Nesu. Wong dhewe iki sembarang kerbare Pak. Bocah cilik nesu. Bocah gede ya cah cilik. Lah ya ngono kuwi. Wong cah gede kok dolanune apa? Apa nih? Jajane snack. Ya, maksudnya iki ben Dik Niken ki paham. Wong Dik Niken ki ya setidaknya wong masih remaja, urung pernah duwe anak utawa urung pernah nikah. Ngono lho, Ken Niken. Dalam. Jadi kitan ki nek zaman aku ngaji kuwi saka basa Arab. Apa? Saka tembung kotana. Kuwi wis Oh, kipase bosok kae. Kipase bosok wi gue. Rumangsaku ket mau wis kesumun kok ora dandan dikane. sabar. Innaloha ma'a Sabirin. sabar. Dan kitan saka tembung Arab ya kuwi. Nek wis ora nesu to? Ora. Saka tembung kotana. Kotana kuwi tegese memotong. Aku lho kok. Lah, Memotong. sing dipotong kuwi jenenge ikut. Apa? Lah, ikut kuwi kaya ngapa? Aku lali ora nggawa contone. Ikut. Ngono. Dit neng Google enek gak? Wis to, enek. Nek wong Jawa ana ngarani Magut Margotirta. Lho. Magut kuwi ngethok, marga kuwi apa, Mbak? Dalan. Tirta kuwi Banyu. Jadi ngethok dalane banyu, ning ora kabeh. Nah, Oh, ngetok dalane banyu berarti ning sak rambut irung. dadan. Ya irung kok dikethok to no. Lah kadang nek umbelen banyune metu kok irung. Ora mesti itu kuping barang kok. Nah, Ana nek wong Cina ngarani kuwi, Mbang. Pripun, Pak? Kuwi basa Cinane lanyu wilcuk. apa? Lanyu wilcuk. Lanu wedok. Lanyu wilcuk. Apa Pak Dewi? Dalan banyu cuwil pucuk. Oh. Dadi nek ngejelasne karo genduk ki pancen kudu cetha. Betul. Kudu sing Kudu nyati-nyati barang, hati-hati. Ini hal sensitif tapi iki ilmu agama untuk tegese ben suci anggone nindakake ibadah salat tidak terkena najis. Nah, harapane Mas Ramadan sapa mau? Virgo. Mas Virgo bar dikitanke salate tambah tekun, tambah kusuk. Nah, mergo wis ora ana najis meneh ning syaraté ya kudu diresiki ya, Mbang ya. Diresiki. Ki nek pas pipis rampung pipis ngono to diresiki. Diresiki. Nek kowe nganggo apa, Mbang? Aku yo kanggo banyu to Pak De. Nek ora nek banyu. Ya lah kuwi. Lah saiki tak sampean ya. Nah. Lek biasa sampean nganggo apa lek? Nganggo banyu. Lek dene banyu. Nek ora nek banyu ngendikane Pak Ustaz lak kon nganggo godhong. Oh iya. Iya ta? Aku
karo genduk niken ning Wonosobo nggon adem kae. Mudhun celurut hawane adem pengen nguyuh. Terus dolalah ning jero mobil banyu ora enek. Arep golek rest area jek adoh. Akhire aku mudhun selak kebelet pipis. Anane perkebunan teh. Aku ning kono nguyuh. Bareng arep tak kumbah, waduh ora enek banyu. Akhirnya aku kelingan ngendikane Pak Ustad nek ora enek banyu nggawa godhong. Kono enek godhong teh tak remet godhong teh tak nggo resik. Teko ngomah aku kumpul bojoku. Terus piye Pak? Esuk-esuk bojoku ngomong. Ngomong pripun? Papa rasa teh jenggot ngono kene. Ora ning kene jare teh apa barbar. Barbar. Usahane lancar. Amin. Pak Jas Pak Jasuke. Pak Jas Madiun, Jasuke. Dudu. Kuasamu jagung manis piye? Jas Madi. Iki engko niken iki nek kipas angin urung teko iki tetep marah terus iki. Iki anu Pak De, kare ya enggak betah. Iki kulite kan kulite wong sugih lagi. Oh iya. Ora pawakan kere bocah iki. Kuwi kulite wong sugih. Kulite wong sugih. Keringete wong sugih gorene tak openane. Ben sugih. Lho ben ketularan sugih kok. Keringete wong sugih iki ya padha wae mambu ki ya. Dene ngono diapu. Padha ae ya. Wong sugih melarat. Tak kira ki nek wong sugih iki keringete ya ora mambu ngono. Lah jan ora mambu ambune iki parfum kok. Parfum apa? Seminggu ratus yo. Nggih, iki menghibur warga masyarakat nduk niken. Nggih. Tembang-tembang bersama Mayangkara didoakan semua yang hadir pinaringan sehat, panjang umur, kathah rezeki Allahumma. Amin. Aku njaluk ngapura karo mbak sing nang kono mau. Nyapa? Lah anake lak dijereng enek nggono apa kuwi diturokke ning lantai. Oh, terus mbok pidak. Nontone oke aku mlaku ke susu kepidak ndase. Maaf. Lah jek untung ndase. Lah terus. Lah nuke piye? Ngalih, gak melu-melu aku. Gak melu-melu. Lah kan jek cilik. Nu ora melu tanggapan dhewe. Oh iya. Tanggapan dhewe. Nyanyi lagu apa nduk niken? Aku manut sampean. Oh ngono. Apa Mas Bambang? Manut kula jenengan napa-pun to niki Mayangkara napa mawon saged. Iya. Anu, njaluk lagu apa mau permintaane Pak Hansip Lesat lan Mas kuwi. Apa? Pupu sing nelong. Nah, kuwi mau. Sampeyan iso nyanyi ya, Pak De ya? Aku toh? Heeh. Lah kuwi lulusan Eskar lho, Nduk. Lah kuwi lho. Eskari apa? Sarjana karaoke lho, Nduk aku ki. Tak kira lah karawitan. Aku ini- Eskari karawitan Pak. LC mana sing belum menodai aku rumangsamu. Bagus. Lah iya. Paling ya regane 100. Asline tapi tuwek bungkuk lho, Nduk. Ya jeneng wis umur. Lah, Nggih, ya diaturke bersama Mayangkara, Niken Salindri. Kipas mana kipas? Kuwi lho. Gila, sabar. Sampai meluk-meluk. Sabar. Anu Mas, Langitnya ini belum dinyalakan AC-nya sama Mbak Rara. kuwi contonge pas no Niken ngono Mas, contonge iki. Nah. Cocok gitu aja. Dadi kowe gocek kipase ngono Mas. Ayo. Apa iki satenane takdirku sing jawabke Bambang sliramu pitati pitalambi wis kadung mati rasaku kang mas rungono tangisku dadi kowe lunga saka uripku Pari pasan rangke lintang ning angkasa kowe teko Musuh iki. sabar ya Piye? aku sih do nyanyi apa gak iki? Iya ya ngono rasa nesu-nesu to. ya nesu rale nesu dadi wong ki sing sabar oleh nesu sampe kene-kene iki lah Mayangkara lagi iki nesu
Sabar. Basa gendong ana macem dulu. Anu, sabuk. Oh, sabuk. Sabuk. Sabar ora nesu, malu mangkar ae ngene iki. Lah iya, aku ora nesu. Aku nek nesu ki udo kok, Le. Iki aku ora nesu. Lah, Ya mong aku ki arep nyanyi kok malah kalah karo wong ngeteri jeruk emang lho. Bah, candi kuwi. sabar. Sabar. Ana lagi. Ya. Inallah masa Kirim. matane. sing salah ya sampeyan sing duwe moto, ki ora duwe moto kok. Lah iya. Lah ngono nyapa nyalahne iki? Lah ya mataku. Lah ngono sing bener. Senengane. Ya. Musik ya? Ya. Oke, Mayangkara. Aku dicekel nikan. Aku kudu mulai bojoku kudu tak apotas. Aku dicekel nikan. Ya ampun saking senenge Pakde kok ngono. Piye padamu? Wangine luar biasa. Iya. Kowe kok nek nyekel kek naku lho ya. Alhamdulillah. Tak tenang Pak. Iso. Oh. Nggih. Ya ke Surabaya ya. Alhamdulillah. Kon ikan. Wah, lek kurang enak neh Pakde. Pakde, ini tak tambahi enak gurih lagi. Loh, Sik. ikan asli. Kok ambune kaya tahu kenal aku iki. Sing ngeteri jeruk ya tak kei. Pen dhewe. Pen dhewe aja kok dudutari. Matenan iki. Mbah. Biye. Ya. Tamangku menjiwakmu ngene. Ya awal kamu gone Bambang lho. Gone Bambang lho. Enggak apa-apa. Aku kan pecinta lelaki. Wah telek apa. Lagune piye nduk? Pupuse nelongso. Ada Pakde Gareng Trala nikan Salindri Mayangkara. Keneng ngopo sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya, apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sasaning jero dodo pancen nglarake arep kepiye maneh gareng wong randuwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusan rasa tresnoku. Apa iki saktenaning takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wis kadang mati rasaku kang serono matangis
Terima kasih Pak Degareng, silakan kembali ke habitatnya. Oh iya. Habitatku nang endi? Lah Mbak, neng Gembira Loka. Oh iya. Ini Bang. Kok saya tambah. Wis habitat nang Gembira Loka iki pada nau kewan ngono, Pak. Pak Degareng mbok kon bali ning habitat. Nang Gembira Loka iki padahal kono ki nggon kethek. Kebun binatang. Pakde masa kebun binatang kan manusia to Pak. Loh, kan menawa Pak Den duwe kerjaan ning kono dadi penjagane singa apa penjagane apa. Maksudnya ngono lho Sampeyan Pak. ki ora terus tak padane karo kewan ya ora lek rumangsa ya ora apa-apa ngono lho. Wis habitatku kok iso nang kebun binatang iki. Lah habitatnya ndi Pak? Habitatnya ndi? Lho, aku ki ora nang kebun binatang. Nang kandange aku mah. Ngremenaken sanget ya Mas Bambang. Leres. Dulur-dulur sing ana Demak Kota Wali. Iya. Luar biasa antusias warga masyarakat. Saya suwi saya rame ya Pak Saya De. saya kebak. Ngene iki wong sakmene kian ki lho lek ran delok sampeyan arep delok sapa lho angkite. Yo niken kok. Rene iki wis Lah iki ngono pas. aku nyebut Jasuke ket mah yo ora nek sing mukane Jasuke kok. Oh, Ngono iki aku dipengen. Ya Allah. Wes mau tak belikan di belakang, aja marah-marah terus. Mas Bambang terima kasih. Iya, sampeyan aja kakan mangan jagung. Nyapa? Aku ndek mangan jagung, Pak De. Apa piye? Kok metu dadi dadar jagung, Pak De. Apa nek telekmu ya? Ya, Kowe iki nek ngomong karo iki ngati-ati. Bocah iki bocah lugu. bocah lugu. Ora nek ngomongan ki apa nyatane, Betul. apa ngertine. Celebang-celebung. Nah, ki lho Jasuke. Iki Jasuke. Ya ndak ngomong sih lamangan. Nah, kono. Masyaallah, jeneng ya awake dhewe momong Lah, ya genduk ki. Pancen wong senengane ya mung Jasuke kok. Ngesakne, Pak De. Ora dadi apa-apa. Dadi ki Sane cilikane ben ra tau tekone niki aku. nyat cilikmu ki urung usum, Jasuke ki urung usum. Usume dedak, Pak De. Dadi Apa kuwi? dedak. Nggih. So, Bocah kok. dedak. Ini Pak De, delan-delan. Ya kok ngono kok ya kalu ya, Pak De. Kamongkon iki. Dadi kowe mau pas mangan jagung ki metune dadi apa? Dadi dadar jagung. Oh, dadar jagung. Ya nek lomboke nylenik ngono kuwi, Pak De. Ya maksa mentala ya. Bambang, Mimi, Bang, Bambang. Ngemi. Pun ya ampun. Anu Jane tukang ngomongnya abote ngene iki. ya pancen kudu gemati. Ya. Mimi. Bocah iki lak nesu kan ya udo padha karo sampean, Pak De. Wah? Nek iso gaweane nesu. Ben udo. Ora. Aja sini kene. Ya Mimi. Ini jagungnya delok kita bawakan, kamu tuh nggak bisa bawa. Ampun ya. Jenenge ngomong kalau masa ditiliki. Engko ak ragu. Lah ya wong jenenge wis Jasuke lho ya. Zaman aku cilik kan ya urung tau enek ngono. Urung tau enek sing jenenge Aja Jasuke. petang kok senep. Jasuke iki Jasuke. Terus taman jagung ta? wis Ya wis tahu kok. Tak kekrek sampean yo. aku ra melu-melu. Kowe mau rumangsaku nek Ora. nukokne aku kok. Aku ra melu. Lah kok mbok bathok dhewe? Tang tak tinan tak tak ting. Ayu dhewe. Sayang. Oh, Lah nesu rae ning lumpuk. Tukokne. Eh? Tukokne. anu bakule wis mulih. Mulih. Sepipel jagung. Pentol. Tukokne pentol. Anu pentole Pendok macet pendale urung mampu lho digiling. heeh urung digiling. Urung digiling. Ma aku iki tipamu ababmu ra enak nak. Engko nek enek jagung tak tumbaske meneh. Iki jagunge lagi ditandur. Nah. Enak toh. Nah. Iya anak to. Oh, enak ta? Ya pintere. Ya wis ngono kuwi lho. Ngono kuwi. Nek dulang bocah ki ngono kuwi. Nyo hak. Ngono kuwi. Dadi nek wong tuwa ki nek jenenge dulang bocah, kalau mangsa anak rantek keke wong tuwa kudu tenem. Sing ngomong yo rantek dikane wong tua. Nah, aku wis warek. Warek aku. Panggah warek. Nah, Entek. Mbak. Enak Mah aku wis mah tipetmu kok. padumu. Ya. Tak sesepi tok aku mau. Heh? Tak sesepi. Nah, kuwi mau Pak Jasuke piye? Kapure minggah. Sing duwe gawe Sohibul Hajat, Pak Jasuke ibu kalian Kok Pak Jasuke
Ayo Kak. Pak Jasmadi. Iya, goro-goro kowe. Pak Jasmadi. Pak Jasmadi, Ibu Sriwati lan Mas Jasuke. Alamat. Pak Jasuke terus. Mas Pertigo. Mas Virgo. Mas Virgo. Mas Virgo. Mas Pertigo. Ya Allah. Mas Virtamin. Nah, Mas Virgo. Kasih. Mangga tindak mriki. Mas Virgo, Pak Jasmadi kalian Ibu Sri. Monggo pundi dalam hitungan 1 2 3 hangus. Lho. Iki door press apa piye to, Nduk? Ndak kesuwen ake. Tuan rumah kuwi kan lenggahe ana pojok kono, Oh Nduk. iya. Arep rene kuwi terhalang oleh tamu yang Oh sekian iya. banyak. Heeh. Kon munggah kon rene numpak drone wae lho. Kosok numpak drone. Epek ngono. Monggo Pak Jasmadi kalian Ibu Sriwati dan juga Mas Virgo saya Diharap untuk berkenan naik panggung. betul. Monggo. Ibu Sri kalian Bapak Jasmadi. Adik Virgo. Adik Virgo. Bapak Jas. Karo wis gak usah munggah. Sik mlampah. Oh, ini lagi tindak lho. Oh monggo. ya, oke. Saya tunggu. Nggih, diperkirakan karena jarak yang sangat jauh. Betul, Pak De. Sampai sini nanti kurang lebihnya jam 5:30. Weh, kesoren. Aduh banget. Bagaimana kalau kita bikin lagu Pak Jasudi? Piye? Apa iki? Pak Jasudan apa Jasudi? Jasmadi. Pak Jasmadi. Oh, Jasudan kuwi. Pak Jasmadi. Monggo tindak. Mriki. Tindak mriki. Pak Jasmadi. Mati. Monggo tindak mriki. Mriki. Pak Jasmadi. Tolong Monggo tindak mriki. monggo tindak mriki. Mriki. Anu, kowe keduwulen. Sapira? Kotok cendek. Pak Pak Jasmadi. Monggo tindak mriki. Mriki. Pak Jasmadi. Pak Jasmadi. Sik. Lagi. Wah. Jenengan Pak, tiga lagu, Pak. Pak, musik, Pak. sing do gawe aja ngayal to. Kok cedek gawe aja ngayal. Oh iya. Ya ben. Maksude iki lak nek neng panggung ki lak anu hukume disepotke sik lak gek munggah lak ngono to. Lagi sepotnya sih urung teh, Pak. Ayo rene sik. Urung disepotke kok munggah ki. Neng kene sik persiapan. Lagu nenten Nah, temen yen rene. lagune wis dadi, kuwi Lagu lagi rene. munggah. Lah ya ngono. Ngono. Lah ya. Ah, wong sugih kok ora paham. Lah ya ora paham dong ki rasa nanggap sosone. Jane sing oho sapa to? Hah? Wong tuan rumah munggah ya bene. Pengen ngerti sing oho sapa? Yo. Moga Pak. Musik